aja padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama. Ayo para sedulur Islam sedaya bebarengan hormat marang miyose Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo para kaum muslimin muslimat lan kaum pemuda padaya padha kiato anggone manhadat maring miyose Nabi Muhammad. Ampun wong urip lan kelem hormat iso yen ono akhirat bakal keparingan siksa lan laknat kene neraka kang ulat. Lamun kang bodho kelem hormati maring mirati kanjeng Nabi besok yen dituntut kowe mati dikajar suwarga kang ebi. Laupal litatina inau Islam kudawe pangeran agamamu kowe Gusti Allah ikut dan lakoni tenan.